Wa man utai sapane wong yastafif iku lamun amrih ngrekso. Ngrekso sangka njaluk, yakni ora njaluk-njaluk. Sapa man yu'ifahu mongko ngrekso. Hu ing man sinten Allah taala nek wong ngrekso kehormatane sangka ora njaluk-njaluk, engko Allah ngrekso kehormatane wong mau. Dadi wong nek njaluk-njaluk terhormat. Terhormat tenan wong njaluk-njaluk. Ya direksa karo karo Allah. Jadi wong nek menjaga diri dijaga karo Allah. Wis gak usah kuatir, ora ngarah dek kurang urip ora ana critane urip kurang ora ana critane. Isi dek kurang kuatine dhewe. Ora ana wis to, ora ana wis yakin urip kurange asline yo, asline. Hakikate urip kurang gak ana. Asal gelem iki salah kurang mari apa gak merek karo sing tukang tukang kae barokah. Sopo? Gak merek nang gone Allah nek merek ora ngarah kurang. Mugo barokah engko kanggone tepat kabeh, terusan pas kabeh, cukup. Ya. Waman utawa sapane wong ya stahune kang iku lamun. Waman utawa sapane wong ya stahune iku lamun semugih sapa man, yakni merasa cukup. Ya wong iku kudu ning gone ati, ning gone perasaan trae cukup yo. Mugo dikeki sampean lo saiki dina iki ketoke kok krasa kurang misalnya dikeki yo duit piro kan kok kurang, kei dhek 100 juta lo kurang, kok terus akhirnya bangun omah terus anggo gawe usaha modal gawe toko, walah isine rong duwe malah ngono. Tokone dadi omahe dadi isine kurang isan. Padahal maune gak duwe dikeki 100 juta lo ngolak kurang. Ya min yo. Engko akhirnya terus gawe omah. Ya omah entek ya entek 50 juta ya selek nek jaman saiki cara mono. Gamane omah entek 50 juta lah. Engko terus gawe toko entek 50 juta. 100 juta entek kurang isan. Urung ana isine tokone kok ora kurang piye. Ya. Wa man utai sapane wong ya stagne kang semoga sapa man yakni ngrasa cukup. Yuhni mongko nyugihake ing man sinten Allahu Allah taala. Nek dhek ngrasa cukup mesti disugihna Allah. Sampai nek tapi kudu diusaha nang jan usaha merasa cukup kok Allah lagi nyukupi. Ngono lho. Tapi nek sampean ngisi ngrasa kurang mesti digawe kurang. Kuncine ning atine. Kunci ku ning ati kuncine. Sampean ada ngeluh terus ya dikai kurang terus. Tapi nek sampean rasa cukup wis pokoke sak cukup-cukupe iki. Ndi kaya 50.000 wis oke sing 10.000 kanggo iki, 10.000 kanggo iki, 10.000 iki isih luwih 10.000 disimpen cukup.